大家好，我是印尼闲人。闲人和一个罗马从乡下回来之后，在家休息了几天。今天闲不住，又出来走走。今天我们来到的是帕萨阿东。虽然闲人以前经常光顾帕萨阿东，但是今年，也就是2025年，闲人还是第一次来帕萨阿东。再过1个多月的时间，中秋节就要到了。今天闲人和一个罗马来帕萨阿东的主要目的是来买月饼。一个罗马非常喜欢吃月饼，而次要的目的是来看看久违的帕萨阿东有没有发生什么大的变化。之前闲人曾经有听到帕萨阿东要关闭一部分的传言，今天也是来亲眼验证一下传言的真伪。闲人和一个罗马刚刚从帕萨阿东摩的6层停车场乘坐电梯下到底层，然后计划穿过帕萨阿东摩的黄金珠宝区域进入帕萨阿东。闲人凭借着记忆一路快步走在前面，不多时打开一扇玻璃门，我们便来到了帕萨阿东。这里闲人顺便解释一下帕萨阿东摩和帕萨阿东之间的关系。帕萨阿东摩是2007年在帕萨阿东的侧翼修建的一个更现代化的区域，内设中央空调系统，拥有更好的购物环境。而帕萨阿东和帕萨阿东摩之间每层都是互相连通的。其实闲人在大多数时候自己都是分辨不出来，到底是在帕萨阿东还是在帕萨阿东摩里面。闲人在以前的影片中也几次介绍过帕萨阿东，但是闲人之前并没有去了解过帕萨阿东的详细历史。闲人之前只是知道从20世纪80年代开始，就有很多泗水华裔商人在这里做生意。那这一次闲人来之前有做过了功课，所以闲人可以边走边和大家聊一下关于帕萨阿东的来龙去脉。那在开始正题之前，闲人和一个罗马在帕萨阿东已经遇到了一点小小的麻烦。我们被这座巨大室内市场如迷宫般的布局所迷惑，一时居然找不到我们想要去的西服定制区的路径。闲人当年曾在帕萨阿东的西服定制区定制过一套礼服，用于当年闲人和一个罗马的婚礼。闲人今天很希望能再次找到那家位于西服定制区内的店铺，看看当年摆在店铺门口那几件用于招揽生意的西服样品还在不在。据闲人查阅资料所知，帕萨阿东是泗水最古老的室内市场之一，其起源可追溯至荷兰殖民时期。当时的帕萨阿东不在现在这个位置，而是位于本吉利亚河的沿岸，介于加兰根崩和加兰崩乌兰之间。那时的帕萨阿东是泗水最重要的日用品交易场所，很多华裔商人在那里从事进出口商品的贸易。
而在贸易的进口商品中，最为普遍的就是塑胶制品，譬如塑胶凉鞋和塑胶家居用品。而当时的商人们会把塑胶称为阿东，所以这很可能是帕萨阿东的名称来源。进入印尼独立后的20世纪50年代之后，本吉利亚河沿岸的帕萨阿东更为兴旺，市场摊位变得非常的密集。然而，在70年代初，根据市政府需要修建道路的新规划，所有本吉利亚河沿岸的市场摊位都被拆除，而受到影响的原帕萨阿东的商贩们随后被搬迁到了现在的位置，也就是现在闲人和伊格罗马所在的帕萨阿东的位置。被搬迁过来的帕萨阿东从一开始就被设计成了封闭式的室内购物市场，而且居然在当时超前的使用了自动扶梯。时间来到80年代末的时候，帕萨阿东遭遇了一场大火，被迫进行了全面的翻修。在翻修过程中，增设了新设施，譬如屋顶的游泳池，这也是泗水第一个屋顶游泳池，设计理念相当的超前。那后续的更为现代的帕萨阿东 Mall 则是在2007年开业的。闲人和伊格罗马找到那家当年定制闲人礼服的商店之后，又来到了帕萨阿东的临时售卖区。其实现在帕萨阿东的老旧区域的规划还是比较混乱的，同一个区域里面会有餐饮，也会有皮鞋店，甚至还有卖汽车的。也许这也是这些老旧区域的魅力所在。而在每个老旧区域里面，最热闹的部分往往是那些具有传奇色彩的经营了10几甚至几十年的小餐厅和熟食档。I feel like I'm searching for something that doesn't exist, yet it's the only thing that keeps me going. Oh, sore iking lilani kabeh perasaan kita mong terus melaku golek cahaya yang pete. Senjang hilang, aku isih ngelung. Jejak iki tetep ninggalake rasa sing ora paham. Segara iki luwih jero tinimbang sing kita kira. Sometimes we spend our whole lives searching for answers but never quite finding them. Kahanan iki kaya ombak tanpa ujung, rasa iki kehilangan arah tetap melangi. Samudra iki
Kita ngejar tanpa ngerti jalani. Kahanan iki kayak ombak tanpa ujung。在帕萨阿东众多的传奇餐饮商店之中，闲人和一个罗马最爱的一家还是 Gardigo。Gardigo 帕萨加姜但瓦隆 Kobe， 大家千万不要被这家闲人钟爱的小餐饮店的名字所误导。加姜帕萨和瓦隆 Kobe 虽然在印尼几乎是低端餐饮消费的代名词，但是在 Gardigo 帕萨加姜和瓦隆 Kobe 里面，不管是小食还是咖啡饮料，都是不便宜的。最早的 Gardigo 在帕萨阿东里面，真的只是一个售卖家姜帕萨和 Kobe 的小摊位。但是 Gardigo 可以把印尼人眼中廉价的传统小吃和咖啡饮料搬到较为舒适的环境中来，供客人享用，而且还能通过相对优质的服务，让客人们心甘情愿地接受它的价格。这也许就是 Gardigo 可以获得今天成就的原因吧。Bintang dati saksi, orang ngerti situasinya. Every step feels like home. Rasa iki tetap nemu meski adoh. Kayak angin sing lilani langit. Aku mlebu ing kelam. Orang ngerti tujuan. Sing tumindak, ora ngerti kapan tekan, kabeh ora jelas, nanging tetep nglawan. Tapi aku isih kene nglewati wektu sing sunyi. Bintang dadi saksi, ora ngerti situasine. Every step feels like home. Rasa iki tetap nemu meski adoh. Saka tepi hari kabeh dadi bayangan. Can't feel it anymore. Rasa sing wis ora jelas. Tapi aku isih kene lewati waktu sing sunyi. Bintang dadi saksi, orang ngerti situasine. Every step feels like home. Rasa iki tetap nemu meski adoh.
tetep nang langit. Waktu iki dadi kunci sing ora bisa dipahami. Follow the waves, dalan iki terus maju. Ombak ngelilir lan gawa kabeh kenangan. Rasa iki tetep nemu meskipun kita ora ngerti. Kabeh sing ilang kadang balik kaya ombak sing pecah. Perasaan iki koyo pasir sing digulung angin. Samudra nggawa rasa sing tanpa wates. Aku ngerti nanging tetep kudu nyoba. Waktu iki dadi kunci sing ora bisa dipahami. Follow the waves, dalan iki terus maju. Ombak ngelilir lan gawa kabeh kenangan. Rasa iki tetep nemu meskipun kita ora ngerti. Cahaya iki tetep metu nalika aku ora nyangka. Kita ora tahu ngerti kapan, nanging rasa iki tetep ngalir kaya ombak. Minggiran wenggi langit padhang tanpa tetes lo. Ngenteni surya nanging ra ngerti kapan teka. Jiwaku kaya rimbunan. 由于 Gardigo 的月饼并没有现货，而需要预定，所以贤人和伊格罗马在 Gardigo 用完茶歇之后，再次踏上了在帕萨阿东寻找月饼的行程。帕萨阿东摩的服装区域相对餐饮店要冷清很多，摩里面强劲的空调冷气，冷得和2025年的印尼经济一样。贤人和伊格罗马最终上到了帕萨阿东最高的一层，Food Court 的所在楼层，把这里作为寻找月饼的最终希望。tetep ngancani kita ora paham kapan kabeh iki bakal hilang.
Asmaraku kaya kaputing gunung, mung ilang nalika sinar mentari teka. Padhang lan peten ora bakal ngerti panggonane, nanging rasa tetep nyerang. Love hides between the peaks. Asmaraku dadi bayangan sing tetep dadi kenangan. Tengger asmara iku ngarani, nanging aku tetep kena. Kabeh sing ana tetep ora disanggang. Saiki aku ngerti manawa kabeh mung sementara. Love hides between the peaks. Asmaraku dadi bayangan sing tetep dadi kenangan. Asmara iku nglarani。闲人和一个罗马今天最终还是没有在帕萨阿东买到月饼，但是卖给闲人瓷器盘子的老太太告诉闲人，可以去吉亚吉亚看看。吉亚吉亚街尾的糕饼店都够比亚个毛囊安，每年都会有月饼出售。今天闲人和一个罗马在帕萨阿东并没有感受到帕萨阿东在 COVID-19 疫情之后有多大的变化。这个传奇的室内市场依然用它独到的一面吸引着众多喜欢怀旧的似水人。Asmara tetep